Kowe sapa? Kowe takon marang aku. Pamadyaning Pandhawa kekasihku Raden Permadi. Permadi. Ya Dananjaya, Dananjaya. Sing mripate kira jenengmu sapa? Mejanani. Jenengku Gareng. Gareng. Heeh. Gareng kok gedene semono. Umume ngalas ki gareng ki gedene mung sak jempol sikil. Unine cuwer ngono. Aku ora gareng pung. Aku iki gareng wayang. Oh, macan goblok. Gedhe dhuwure irunge dawa sapa? Aku Petruk Suragendela. Sing lemu mburi jenengmu sapa? Ora duwe jeneng. Ora jenengmu sapa? Ora. Ora ngaku. Kok aja ngono. Mau jenenge Srawung. Alah, Srawung kok Srawung karo macan. Ora wurungku nek kelimpe ya iso brakot. Salahe Gareng kok mau omong. Ngaku jenengku Gareng. Sono macan iki luwih goleki kowe reng. Endi omahe Gareng kae cekel bekuk mudiar kowe. Lah lambemu omongi Petruk ya ngono. Ngaku jenenge Petruk, macane luwih goleki kowe, Truk. Kecekel yadok macan mudar kowe. Goleki aku ora temu. Aku ora ngaku kok. Wis to tekok-tekokno nyandi. Ora bakal. Apa tekono wong. Bagong nika omahe pundi nggih? Ora bakal. Oh, jenenge Bagong kuwi. Lho, kok ngerti ya? Sing ngomong kowe dhewe no. Oh iya ya. Ngalah, kowe iki ya rombongan ya bakal badok macan nek ngopo. Murodyagi kowe ngaku macan bisa tata jalan kok. Kowe takon karo aku. Aku Singa Bermara. Singa Bermara. Ya, pancen mengkono. Ana wigati apa kowe ngadang lakuku? Wetengku luwe. Aku golek pangan bangsaning kewan wis ora ana. Ketemune kowe, aku njaluk kancamu siji wae. Aku njaluk kancamu siji wae bakal tak tadah romongso. Warep golek pangan. Iya. Pangan menungso? Iya, panjen kuwi sing tak goleki. Kuwi wong cilik iki mburi iki. Sing mbarane matane kira kuwi. Najan cilik niki wae kemripik. Wong dian. Tanggane kok tawake. Gapurmu kok ngono ora sira boro. Ngaling-ngalingi apa piye? Nawak-nawake. Aku moh. Kok moh? Wong kaya ngono kuwi iwake alot. Apa sing mburi iruke dawa kuwi? Sing mburi iruke dawa kuwi. Wedhus tenan. Tanggane kok tawak-tawake iki anggep iki apa mangsane? Kae ya ora enak iwake. Ah terus pilih kowe wae. Hah? Kepiye? Kowe wae. Aku. Iya, entah tok mbadok. Aja urip pisan kono kok dipilih macan. Lho apa? Pilih rondo ayu. Karuane. Rondo rupane ayu tur wonge lalen. Gampang diapusi. Aja ganggu gawe kelawan punakawanku aku wae mangsanan. Wah, Permadi. Patimu mbok endhengake. Apa abang maju milak kokop getihmu ha.
Nala Gareng Petruk Bagong. Piye daramu? Wah, cilaka mo. Cilaka, Pak. Wah, jan kepiye iki? Wes. Ndara Permadi digawa macan, Pak. Gage to, Le. Nala Gareng Petruk Bagong kene, salah siji kono, gage dang. Nututana daramu. Rebutan daramu kae. Sik. Piye dawuh mau piye? Daramu rebutan. Digawa macan. Lah ya rebutan. Aku. Lah ya kowe telungan sing gagas sentosa. Engko nek kurangane ndara aku gen nggo tanduk macan ngono ya. Apa kowe kuwi? Tulungane sing tuwek, mati-mati ya sing tuwek. Ngono lho. Tole. Gage. Labo-labetmu ketokno karo ndaramu. Aja wedi, aja kuwatir. Nek wedi kuwatir ki ya ora. Ning musuhe dudu wong, musuh ki macan lho. Karepmu ngono, caramu piye? Gage. Wis. Cilaka iki. Tenan iki wis. Mongko Ndara Permadi digawa macan. Kurang-kurang bejane cilik lara gedhe mati. Engko nek ketemu Ndara Bratasena terus piye omonganmu kowe engko? Ndara Bratasena piye? Ha iya. Ora bakane ketemu Ndara Bratasena wis. Upamane saiki. Upamane aku dadi Ndara Bratasena. Kakang Semar iki. Nggih kula Ndara. Ndaramu Permadi ning endi? Enten ngalah digawa macan. Ora mbok tututi. Kula mboten iso mlayu. Gunane apa? Pandhawa duwe Semar. Wong tuwa-tuwas brabas kakean ampas. Semar nampa pahukuman. Bocah Jodipati. Golekno karung sing gedhe. Semar iki direbokke jero karung. Taleni ngisor dhuwur. Dikoke nang blumbang dikum. Padake gabah arti sebar. Gareng iki nggih kula Ndara. Ndaramu Permadi ning endi? Enten ngalas digawa macan. Ora mbok tututi. Bare nututi pripun wong kula mlaku tok merkoso. Gareng iki cilik umure wis akeh. Duga-dugane wis cukup. Ora ning labo-labete karo bendarane. Wong Jodipati, Gareng nampa pahukuman. Golekno beling pecahan gelas kerok bubule kuwi. Aku piye terus? Ora Bagong iki ora ngono. Bagong. Iya nek coba disiki nyok. Bagong iki nggih kula. Ndaramu Permadi nang ndi? Ngalah digawa macan. Ora mbak tututi, kula wedi ya. Iki ya ngono iki. Bagong nampa pahukuman. Golek damen Gareng sing akeh. Bagong bondo tangane keropok nganggo damen. Ya sik. Mundur rek. Yane Semar dikum, Gareng dikerok, bubule aku diobong nganggo damen. Lah terus kowe. Aku ngopo? Kowe ketemu Ndara Bratasena terus piye? Aku ora ketemu. Lho, iki upama. Upama ki donya iki ora tau kelakon. Mula dene tembung upama ki sebabe ora. Lho, iya ora ya karepmu iki mungguing kowe ketemu Ndara Bratasena. Ya ora ketemu wong aku arep minggat. Lho, minggat ya minggat. Wis pokoke ora petuk. Kowe minggat ning dalan tabrak truk mudyar. Meropok aku. Wong kok di kalahke kok angel. Karepmu kono to Le. Caramu piye? Wis. Reng, apa? Supaya aku wani karo macan. Aku golekno rawe. Rawe. Nek ora ya kemadoh. Kemadoh kuwi luwih gatel timbangane rawe. Wis golekno kemadoh. Engko nek awakku mbok biyu-biyu kemadoh gatel, wah aku wis ora eling wani karo macan. Truk, aku roh rawe gelem ora? Nek kemadoh rada angel. Rawe iki ora gatel, gatel kemadoh. Kosik ta aja maido. Tak goleke sik aku mau roh ning alas. Ki nang rawe sak renteng. Gong,
rawe iki ora gatel. Oh sik to dirasake sik. Engko nek kira-kira ora mandi duwite tak balekke engko obate balekno ngono lho. Wis. Tempo 5 menit nek kira-kira ora mandi duwite bali. Bagong iki gerang-gerang saya tuwek kaya cah cilik. Dikon golek kemadoh kaya entuk rawe. Aku ora bisa omong to, Gong. Rawe iku ora gatel ngono. Wong wis diomongi kon golek kemadoh kaya entuk rawe wong aku wis omong nek rawe iki jan iki ora gatel kok dadi. Cerewet kok sik-sikan ngono jane kok ora gatel. Yo, Reng, Gong, Dewani, dirbot ndara.